nggelekar ora eling. Sambalo. Semangkean padake. Yaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho, kula sampun medal saking Ndorowati lho. Lho lah iya, ning aku ki rak Ratu Ndorowati to. Lah sing ngarani tukang gawe boto ya sapa? Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi? Ya men. Kowe entuk hukumin praja mergo ngantemi putra Ndorowati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum kudu ana seksi. Seksine ana apa? Ning ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nendi? Ora wae sewangsulan ya bebas. Kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndorowati. Mati deleng aku. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe njotosi karo Stijo? Lho, kapan? Iki mau kowe njotosi Stijo muni kapan? Lho, kula mboten rumoso njotosi kok. Aku weruh. Weruh kan nek ora ana seksine. Ayo, seksine sapa? Lho, lah Lah ora gagap-gagap. Sampe naik dhewe.